wong enek sangono. Ya wong dina iki aku mung mitambuh kelawan jeneng sira. Nggih. Jeneng sira kuwi klebu penengahing Pandhawa. Klebu jejering satriya kamangka. Satriya ana ing praja kuwi kewajibane kudu remeksa jaga katentemaning praja Ngamarta. Ya wong aku elek-elek bae. Yen to nganti pepasianmu kelawan bojomu Drasanala, mengko yen nganti kelewat ukur, aku mung elek-elek kaya ngapa alok ing para kawula ing praja Ngamarta yen to nyurupi satriyaning bangsa utawa sing duwe kewajiban jaga rumeksa ning praja Ngamarta lirwa ing kewajiban ya mergo mung ngeboti katresnaning marang bojo. Nyuwun pamit. Golek-golek tembung jembulan ketengan panggraitane Janaka ya ora dadi apa. Yen menapa kadungan dibayangan terus pekaten kaliyan kakang Mas Janaka ora prasajan wae nini ing dina iki pun Rama kantos kelawan Rama kula sang Bathara yen boyong jeneng kita kula aja suwe-suwe ayo tak gendong tak suarake ana ngarsaning Rama kula sang Bathara.
dawuh saking Pradewa Wulu nyewanaken putra kawula pun ing Drasana. Iya Brama, yen pancen kaya mengkono tak jaluk Siya sumira saka papan kene nyuwun pamit. Iki Drasana wis ana ngarepanku. Mula dina iki Drasana tak pasrahake marang kowe. Aku pasrah sumarah ya permono iku wis wis ageng ya. Niki wau janjane ajeng pripun karepe padu-padu ajeng pripun kok Lini Drasana dipasrahke kalian Durna iku ajeng dipeta wonten pundi prasajan kemawon Kakang Resikan Kawula inggih pripun ing dinten samangke Lini Drasana badhe kula dhawuhaken kalian putra kula pun Dewa Srani. Oh, lah kok ngaten niku pripun? Menapa di gunung menika kekilapan? Bilih Drasana menika sampun anggadhahi garwa piyambak. Wis duwe bojo Janaka lah kok arep digaweke karo Dewa Srani niku pripun? Inggih. Niat kawula badhe kula pegataken tresnane kelawan Janaka. Aku ngaten kami pegake niku pripun? Inggih Kakang Kaliwa Putra. Kula menika namung labi anak. Menapa lempat anggen kawula menika labi anak. Wonten tetembungan anak kula Brama Praja. Kula namung nuruti menapa ingkang dados panyunanipun Dewa Srani. Menika menapa lempat. Wonten kleru. Wonten kleru Adi Guru. Wong labi anak kok kleru niku pripun? Wonten kleru ning Paduka Platur niku lan Adi Guru. Kena labi anak ning ditonton dhisik mulai anak. Ora kok terus ndlok. Kudu ditonton dhisik mulai anak. Yen mulai anak kuwi ora menceng saka garis sing bener. Kuwi wajib dilabuhi. Mulai anak kalise saka bener kok dituruti. Sampeyan apa mboten kenutan? Apa mboten mulat? Kathah wong tuwa tetel derajate, tetel pangkate, asor budine, mergo kula kuwi nuruti anak sing tumindake ora bener. Iku lan manahipun Kakang Resi Liwut. Ingkang lepat menika Bathara Brama. Brama pripun sing lepat? Brama dhawuhaken Drasana kaliyan Janaka boten caos timbangan dumateng kawula. Oh. Kedahipun Brama menika dhawuhaken Drasana katuk Janaka menika tetarenan kaliyan Lut. Ngeten. Kula ngertos. Paduka di gunung menika jejeling tetungguling para dewa. Ning boten nganten. Aturanipun boten nganten. Paduka tetungguling para dewa. Menapa Brama niku pun bodho karo piyambak. Paduka menika boten menang cawe-cawe. Sing menang nata keluarga menika nggih keluargane Brama piyambak. Ngaten lho. Boten kok ateges Paduka dupeh dadi penguasa tetungguling para dewa. Inggih. Ananging
nanging kula boten sarujuk. Kula namung nuruti pamunipun Dewa Srani. Oh, sampeyan niku padha karo rusak jajak. Paduka menika dewa. Dewa menika sak tindak sak campuran Slangga Kunamuni menika digatekke kalih wong-wong sing iso maca padha. Kudune dewa-dewa niku nek tumindak dadi patuladane wong-wong sing iso niku mboten sakarepe dhewe padha karo sampeyan niku saja-aja marai rusak pagrahe. Tegese wani misake omah-omahe bersara kali Janaka. Niku tumindak sing ora becik. Bosipun ngatengaken resi. Sinten wong lemawon. Ulun menika jejering tetungguling para dewa kayangan Suralaya. Inggih. Sinten kemawon ingkang boten rumaja utawi samujung ingkang dados kersa ulun. Kenging nilaraken kayangan Suralaya dinten samangke ugi. Kalebet Kakang Resikane Kompura. Ah, piye? Mesti guru rupane dadi tetungguling para dewa panguwasa kinarya Badawi ya. Elek-elek kaya ngene iki aku sing percaya karo wong-wong. Ora masalah, tak aturi reseni kabeh wae. Wiwit detik iki, menit iki, jam iki neraka nyelehke kursi dewanku. Aku dilereni dadi kaya ora paten. Aku sing sore apa rumangsane rejeki manggone ning Suralaya kene. Tak baleke kursiku, tak baleke, tak copot seragam. Ora urungane mung melu rombongan kene ora enek undak-undakane. Orang-orang yang melu rombongan kene sing mangkat jamu gaplane tok. Prabu ditinggal. Barang ngarep job dhewe, jaluk tambah seragam, gula beri seragame angel ra jaman. Ora padahal melu rombongan ya. Ora padahal aku lak trimo mudhun ning Pancamata. Dadi tukang sapu nyaponi regen kayangan Suralaya. Dina iki prasajan bae. Sing bakal mboyong jeneng kita kuwi dudu panjenengane. Ulun cara muni ora liya ya ulun dhewe. Kados pekaten Jembetari ya. Dene kowe kuwi bakal tak jawabake lawan putramu ya wis Dewa Srani. Gonmu omah karo Janaka yen iso Janaka tinggalen. Kowe kok gelem dirabi Janaka. Janaka mung tinggalke baguse tok. Tinggalke wong lanang leleran kowe bahane ning jaba
gelem kowe. Kowe kira-kira jangan kok yo gelem. Nggih. Sang Betawi kula katresnan kula namung mumpung kagem kagem Kakang Mas Janaka. Aja. Kowe utuk lawan ngono aja. Aja tak tutuk-tutukake gonmu mamah. Gonmu mamah karo Janaka yen iso dina iki pegaten Janaka. Yen kok lakon pisah karo Janaka ora bakal suwe warandamu bakal ana sing muncul ya putraku Dewasrani. Luwih mulya kowe karo Dewasrani timbangane kowe mung diopen karo Janaka. Janaka kuwi mung penendang campur sari rasati sebuah kayane sepira Janaka mung satriya. Beda karo Dewasrani kae wis bebondro negara dhewe. Ala-ala Dewasrani kae ratu. Yen to nyukupi marang kebutuhanmu cukup. Ora sanggup Janaka. Janaka kaya ning Solo golekane kos wedok. Yen ning Solo ngono mung golek info kos wedok. Ora sah dituruti Janaka. Wis kok percaya marang aku ya bener sono. Gelem olah ati marang Dewasrani. Kowe bakal njaluk apa kebutuhane bakal dicukupi karo Dewasrani. Jangan kok mau kere ora duwe apa-apa. Meninggi nanging ukuran katesan menika sanes bondo dunya nanging ati pawitanipun kalah gombal apa. Sapa sing kandha tresna pawitane ati. Nyatane Janaka yasa omah direwangi nabrak utang kono kene yo kok tinggal-tinggal. Nyatane kowe butuh apa sethithik kurang digoleki nabrak karo Janaka malah kowe lunga manut kanca-kancaku ya ngono apa ora? Ya ngono apa ora? Wis dadi wong itu rasa suci-suci. Ya ngono apa udu? Ayo muni kowe. Beda kawan Dewasrani ki ratu sugih bondo donya. Ratu blegedung duwe klub ning ndi. Kalau butuh karaoke nyanyi, kalau butuh skincare, kalau butuh tumpahan apa wae, kalau ditumpahi Dewasrani dhewe. Wis ora sah jaga swala. Kudu iki lho ya karo Dewasrani. Pun pangapunten Kanjeng Betawi. Kula boten saged lelados kaliyan Kakang Dewasrani. Karono kula namung tresna kula kagem Kakang Janaka lan kula sampun ngirbini pitung candra laminipun kandhangane kok ngendhek. Ilang sipating banari dadi kaya sipating kewan sing mentalan. Eling-eling sang banari bersana wis ngandhut ponang jabang bayi. Ora sing Raden Janaka enake datang ngampah raos sakit bengok sora tambah sang bersana. Hanya lagi lari ponang jabang bayi bro. Sir aku.
Sunan Jaban bayi wis lair saka kandhutaning Dresana. Mula dina iki ora sah datang gagas Sunan Jaban bayi. Nini Dresana kae rupi men pasrahno marang Dewa Srani. Nuni ndesake dawuh kula. Dino iki ulun dawuh marang Jenggita. Bayi iki mbok piye carane kudu sirna saka Kaiwangan Suralaya. Suralaya ora kena kanggon getih Janaka. Teges Suralaya kudu resik saka turase Janaka mbok kepiye cara kita sing bakal ngilangi turase Janaka Indra mundi sedya wis tak kendhal. Iki dina ulun kagawan lawan Rama Kukulun Sanggang Bathara Guru. Iki nek nyirnakake Jaban bayi iki. Kon ngresiki Kaiwangan Suralaya ora kena kanggon gedhe Janaka. Monggo bayi abang sing urung ilang kuku lembuyan iki turase Janaka iki kudu piye? Yen aku iki diopeni mesti bakal gede. Ora urung ya bakal gawe reget ning Kaiwangan Suralaya. Dipateni wae. Dipateni kabeh Suralaya resik saka getih Janaka. Kowe iki dewa wis akal manungsa jane. Oh bocah ora duwe dosa apa-apa kok dipateni iki. Kowe iki dewa. Dewa iku dene ora kaya ngono tumindakmu. Lah piye? Kowe ora ngerti gawe paman kula. Kon ngresiki turase Janaka. Lah terus piye nek ora dipateni, Wis ngene bae. Bayi iki tak gawane medhun ning Ngarsapada. Monggo tak wenehake sing wong omah-omah ning sing durung pinaringan putra tak wenehke tak kon ngopeni bae. Mesake bayi ora ngerti apa kok dipateni. Ya wis becik diparingke karo wong-wong sing durung kagungan putra. Diopeni dipakani saya gede mengko ora durung goleki bapake ngono. Ngerti ora? Mula piye dipateni bae kesuwen. Aja. Iki cah ora didosa apa kok dipateni iki piye to? Alah kowe ngomong apa iso suci. Kapan aku mulai kaya ngono dadak ngomong dosa. Ora rasa ngomong iki dosa. Iku dasar malah mundak konangan ya ta. Umum bayi iki ora iso ngrasake lara, ngono. Ora iso ngrasake lara dadi pilara, dadi pateni sisan. Genah karwane. Oh, iblis iki. Kowe iki pikiranmu pikiran iblis. Ah, mbok cerewet. Wis aja suwen ae nek pateni wae bocah. Dipateni. Ayo, pateni.
mati malah belakangan rananan ayo ini cari bayo kok wih dikandani ngeyel yo kowe malah ora keweleh kowe ora kemilangan yo jadi to apa-apa ki ora kepeken katring malah lho enggak saya diwasa wis iso berangkat lho wis iso mlayu malah dolanan mayang to kae cahelok engko bakale najan ora ketunggon karo dhewe kae cahelok dadine percaya aku karo tutuke alah iki omong apa apa tak ngeprek kemari rasa banget Wah, ini ngajak ngecil. Wah, bapak. Loh, malah bapak aku cucu bapakmu. Ini sesuai nak kena sedang loh. Sakat loh kok. Lah kok yang mimpi nak. Hah? Sik. Aku lagi kayaknya bisa mlonge kalah condro dibuka bisa mlonge kalah ojo wis gorene tak openane bae kudu ngopenane jadi ngapa ta jane iku malah awake dhewe yen iki bocah nganti gede ya ta ora lunga goleki bapakne ngono awake dhewe kok duka saka penjenengane paman iku lebih karo guru ngono wis cemplunge kalah
pirang-pirang dina iki tak rasakake kahananing dunya saya panas Kawah Candra Dimuka iki kebule saya kandel jebul tayangan Suralaya lagi ana lakon kang kaya mangkene tak sarang saka kadowan Kai dewa-dewa gowo jabang bayi. Iya. Gowo jabang bayi ora kleru kae. Ora sendaraku Janaka. Lho, arep digawa mrene karepe arep cemplunge kawah ngono. Oh. Dewa-dewa wis ora diadeg-adeg. Dewa-dewa wis ora ngombe panutan. Layo bayi ora arep dicemplunge kawah. Kawah Candra Dimuka. Bisa tak omong sekarang. Kowe nyalahno bayi sing gawa dewa-dewa dicaking Indra kae. Kira-kira bener apa luput? Yen luput kowe aja kok panas yen bayi kae bener. Ya tuduhno piye caramu ben bayi ora lebur ning jroning Kawah Candra Dimuka. Ini ora pati panas iki kowe. Rada manget-manget. Ya, tak awat-awatane tak tontone kaya apa? Gerane bocah bayi. Aja mesake ngene. Aku ki ora mentalan kok ya. Kowe bocah duwe apa-apa, ora duwe dosa apa-apa. Bocah ora ngerti apa-apa. Aku gak ora tegel. Yen kowe ora ndak cemplunge mengko kowe entuk dupa saka panjenengan anak kulon para guru. Tak cemplunge. Dewa-dewa padha ora duwe ati blas. Bocah bayi urung ilang pupuk lemuyane jin-jin bayi apa cemplunge ora Kawah Candra Dimuka. Ya tujune Semar lah. Tak sunke ngarsane Gusti. Muga-muga ora praktek seka ning tengah dadi bocah sing pinjul. Pansama namoi sono sing koyo nabyo ning asepi sing patang hanya pengkucuk Kyai Prabodranaya tingkem netra kekalih ing raga sedangkep salwu jubon
nutupi baban Ongosomo 11 buntu ana swara datan narimu ana rupa datan binulu ingkang pinandhengaken kuncuking grana anut dhewanganing kayun kayunyun angayati parutama kaya mati sajroning urip menika sing alasaning Gusti ngatas marang dewane nggih sang Hyang Eswaya meminta supaya punang jabang ayi gimeke oleh sajroning kawah candra dibuka kababat ana maruta kang harpi marang salinane sang Badranaya anyari jumedhuling punang jabang ayi awujud sejaka kumala-kala oleh sajroning kawah mesem sang Badranaya
dan satu lipo mel bareng tak sunake ana ngarsaning Gusti kang akarya Japan bayu ora prakteng sirna ning malah wimbuh daya kasantosane katitik dadya bayi wis dadi bocah ya ngancik jejaka kang umala-mala bagus peke ing larwa kowe iki sapa? Omongan dhewe kaya wong gendeng. Kowe iki sapa? Awakmu lemu. Rambutmu mbok kucung. Kowe iki sapa, aku iki Semar. Semar? Iya. Semar ki apa? Semar ki jeneng. Jenengku ki Semar. Jenengku ya apa? Jenengku iki saben manungsa urip ana ing alam donya kuwi linairake kabeh duweni tetenger utawa sebutan. Jenengku Semar. Dadi kowe yen muni Semar utawa ngundang Semar kuwi mesti aku mara. Oh ngono. Iya. Semar? Apa? Jenengku Semar. Iya. Lah banjur jenengku ki sapa? Aku ki mesake kelawan kahanane bocah iki. Kowe kuwi rong duwe jeneng ya, Li. Aku rong duwe jeneng. Durung. Aku jeneng ana. Iya. Ndak selak mesake kahananmu kuwi tak jenengke ya. Sing jumbuh karo kahananmu le bagus. Gandeng kowe iki gedhe digondhong saka wisa-wisaning geni mula sileksen jagat saisine kowe tak jenengke Bambang Wisageni. Rumangsa seger sungah awakmu Semar. Iya. Kowe tak jenenge Bambang Wisageni. Wiwit dina iki jenengmu Bambang Wisageni ya, Le. Ya Semar. Bareng saya suwe kok. Ngene. Ben ora selak kebacut, kowe sisan tak jari marang tata krama. Piye Mas Semar? Dina iki yen ngundang Semar ngarepe kek ana mbah. Diwai Mbah. Iya. Semar Mbah. Leru. Ngarepe Mbah Semar ngono. Mbah Semar ngono. Ya. Ning ngonone ora usah. Mbah Semar ngonone ora usah. Sik. Ngene lho, ngene. Ngene. Mbah Semar, huk, wis. Mbah Semar, huk. Rasa. Mbah Semar cep. Mbah Semar. Ngono kuwi. Mbah Semar. Ngono. Cep. Oh. Kowe jeneng cep. Mbah Semar. Mbah Semar. Ya, ngono kuwi. Lah kuwi ana kene iki krana apa Mbah Semar? Kowe linairake kuwi lantaran bapa karo biyungmu
Mula iki wujud menungsa kaya aku ngene iki pinarirake ana ing alam padang alam dunya kuwi lantaran saka bapa biyungmu. Mbah Semar Kandha yen aku lair-lairake kuwi lantaran saka bapa lan biyungku, Mbah. Iya. Lah banjur bapakku sapa, Mbah? Bapakku sapa, Mbah? Ngopo Mbah nangis kok? Ene ngopo Mbah bareng aku kok bapak kok Mbah Semar nangis. Ya. Iki kan ngene. Ndara Wisanguni. Piye, Mbah? Lah, kae ana wong sing nganggo sandaran sarwa nganggo jubah kae. Ya, Mbah, aku ngerti kae apa, Mbah? Kae ngono dewa. Dewa kuwi apa, Mbah? Dewa kuwi ya padha-padha kitae Gusti ning nanggone ana sandhuwur kayangan Suralaya. Ning yen aku karo kowe ngene iki dikudratake natan ana ing Marsapada ngono. Oh ngono. Iya. Dadi dewa iki pinter, Mbah. Kula napane ana dhuwur. Ya pinter. Dewa kae pinter. Mula takonono dewa-dewa kae. Kowe takono bapakmu kae sapa? Aku takon dewa-dewa kae, Mbah. Iya. Yen ora ngerti, Mbah. Ora ngerti tabok siji-siji. Manut, Mbah. Kita kuwi sapa? Aku Bapak Wisangeni. Kita Bapak Wisangeni. Ya, kowe dewa. Iya, ulun iki dewa. Dewa sapa? Ulun Bathara Indra. Indra. Lho. Omamah karo wong tuwa karo dewa ora nyembah sesendra aku. Yen kowe dewa kudune kowe pinter kok. Kowe kudune pinter, kudune waskita. Wong ngapane dewa-dewa ana ing dhuwur kayangan iki. Iya, bener. Dewa iki ngerti sak durunge winarah. Yo, yen aku takon saiki gandeng kowe iki dewa ngerti sak durunge winarah. Aku takon bapakku ki sapa, Dewa? Lho. Iki bocah gendeng ngono. Lah kowe iki anake sapa? Aku ora ngerti, mulai aku takon karo kowe. Bapakku ki sapa? Ya ulun ora ngerti. Dewa kok blok-blok iki. Jelas dewa tak sandangane iki leci sing kaya ngene kok. Lho, nganggo sepatu lho. Leci sing kaya ngene kok ora dewa iki piye iki? Kowe dewa sapa? Aku dewa Temburu. Bathara Temburu aku. Ro Temburu. Lho, bocah kaya ngene iki piye lagi? Iki piye? Oh, aku ora ngerti. Kowe iki sapa? Aku Bapak Wisangeni. Kamu apa? Gandeng kowe iki dewa? Ya toh? Aku arep tekok bapakku ki sapa? Wah,
kayak kak gendeng ini maca gendeng gue ora aku tenanan aku ki tekon bapakku ki sapa dewa dewa Tunggoro elok nah kok ngene iki piye bang iki sapa anake sapa ya ora kenal ta le malah tekon bapakmu sapa lah aku ki sapamu aku ora ngerti ya kowe ora ngerti bapakku ora ngerti tabroki wae keparat mana bocah murah tata ngamuk kok bapak kok diajar met-metan wong nganggur mudho wong nek dileke mula aja gelek tapi dhewe tau duane nganggur mudho nganggur mudho nganggur mudho lambemu elek ngerti kancane kalah kira-kira kasutan ngerti kancane tele-tele diajar nandur mundur wah keparat rokok kamen
wis tak tabohi. Wis, Mbah. Tak wantemi kabeh lho, Mbah. Ora ngerti bapakku sapa, Mbah? Ya wis nek kuwi undu-unduane ya. Undu-unduane sing tegel misahke bapak karo mbokmu ya kae. Oh wis iso malesi. Ya Mbah tak malesi tak antem ae iso bebas. Ya wis binteni kaya apa? Ya binteni, Mbah. Kok sing ndungani lah papi Semar kok kula ampun bocah ya selamat berjuang papi aku mendukungmu papi wonten bocah nem-neman naminipun bisa nggih ngamuk wonten kalyangan Suraya. Para dewa ora bisa ana sing ranggulan mboten wonten ingkang sembada nanging kritanipun Bambang Wisanggewu. Sedherek dewa serani wonten jawuhan Jawa. Dina iki ketap Prawadya Bala. Ketap Prawadya Bala. Sineng nyekel bocah nom-noman sing rani nyamuk hubungane kayangan Suraya muni wis wis tak baru.
saji mijel pinyoman tali rasa piye Pakde? Mboten beto sinden kiambak. Ora sah sing-sing. Ora apa-apa Pakde. Ora apa-apa mangkat dhewe los. Nuwun inggih. Wonten dawuh sinuwun. Paman Pakde. Paman Pakde. Sura bentong kula wonten dawuh sinuwun. Iki dina ketamna Prawadya Bala Tunggul Malaya. Napa saking grane Rama Kulun Sanggang Bathara Guru. Dina iki kayangan Suraya geger. Gegeripun ana bocah nom-noman ngamuk unggung. Takon sapa bapake marang dewa-dewa kayangan. Dewa-dewa ora ana sing sebodro mangsul dilakoni bocah nom-noman ki mau. Mula iki dina aja dikaya tetapno Praja Bala Tunggul Malaya saenene. Dicekel Bambang Wisanggeni ya bocah nom-noman sing wani ngamuk unggung kuwi mau. Nuwun inggih. Marang dikal injang menapa ora ketansara ingkang sabobor. Buddha dina iki nuwun inggih sika ngestaken hawar pamit madal masilan. Sang Pesitro Anoto bare ngawijiku molong ramya-ramya masuk lambabi bintang ramya matang agate Sorae guru Posakat saya Praja Bala Tunggul Malaya kamyarsa saranipun lir lombang
rasane jan ir leleter pangananku iwak wader bilang santai leleli pakanganku iwak kali pangan rasanya enak sekali kaya sinden iki leleli rasanya enak sekali Jaluk estele mandi aku enteni ayo putra boleh makan aku enteni wis pirang-pirang sura kok ora suran ki piye panas kabeh yen ora suran dalange wis ngenteni pokoke taun iki kudu suran masuk aja wah dari Menilai mandi lah, menilai mandi. Dalane sapa?
siap. Iya. Nyaman sindennya Pak. Iya sindennya oke. Oke terasu-asu Pak. Ayu-ayu. Asu-asu. Nah aku ada mau termen ya Pak. Boleh somuni ayu. Bisa. Jadi nuntung ngono. Sindennya ayu-ayu. Ayu-ayu Pak. Ayu-ayu Pak. Enek Pak Eki, enek Pak Tata Sunyano, enek Pak Rante, enek Pak Tuti, Pak Titi. Lamun kerarutut karutit deh Pak. Saya lerune titik malah. Yo melu ning karokan. Anakku tulis kabeh Pak. Ora karokan saru ketok. Ketok Pak. Yo ketok saru. Saru Pak. Iya. Lah terus piye Pak? Dileke. Deleke. Yo dileke. Ya Pak, deleke ya. 1 2 3. Hop. Aku teto sumutra aku kangen karo piyayi ngono wis pirang-pirang sura ora suran penono raparan siji-siji warga ngono yen ora suran apa ya pokoke kudu wayangan budalane sapa wae sing penting wayangan ya aku tento melu budal to Saiko, mengekendang saiko.